Bismillahirrahmanirrahim. Kadzdzaba ashabul aikatil mursalina idz qala lahum syu'aibun ala tattaquna inni lakum rasulun amin. Fattaqullaha wa ati'uni wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Nggih terus nggih. Kadzdzaba gorohna sapa ashabul aikati, sapa penduduk Aikah. Wa fi qiraatin bi khafil hamzati lan buang hamzah wa ilqa'i harakatiha lan dakok harakati hamzah ilal alalam ing atase lam fathil hailan fathaiha ashabul laika. Iya utawi al aika ghaidatu syajarin iku dempetane wit sing ngroyom lho cara Jawa niku. Kurbamat ya ana ing dekat kota Madyan. Daerah sing wite ngroyom saling berkaitan niku. Al mursalina ing pira-pira utusan. Sekolah nalikane dawuh lagu maring bangsa Aikah sapa Syuaibun sapa Syuaib. Lam yakul ora dawuh sapa wa taala akhuhum, mau ning ngarep-ngarep kan akhuhum. Mergo li annahu li anna Syuaib ban iku lam yakun ora ana sapa Nabi Syuaib minhum ku saking ashabil Aikah. Dawuh Nabi Syuaib ala tatakuna, mbok yo takwa sira kabeh. Ini sak temne ingsun aku maring sira kabeh rasulun ku utusan aminun kan kena dipercaya. Fattaqullaha wa ati'un sami. Mongko wedya sira kabeh Allah ing apa waati ulan to atau sira kabeh ingsun wa ma asalukum. Lan ora njaluk ingsun kum ing sira kabeh alaihi ing atase ala hadad dakwah maksudnya ala hadal amri min ajrin saking opah apa wae. In ajira ora ana te opah ingsun iki la ala rabbil alamin kecuali ing atase pangeran sak donya kabeh. Aufu nuhoniya sira kabeh alkaila ing timbangan atimmu tegese nyempurnakno sira kabeh ing alkaila. Wala takunu lan aja ana sira kabeh menal mukhsirina setengah sangking wong sing ngurangi timbangan ayin nakisina tegese wong sing ngurangi kabeh. Wazinu lan nimbang ana sira kabeh bil qistosi kelawan ukuran al mustaqim kang jejeg ayin mizani tegese ukuran asawi kang jejeg. Wala tabkhoso aja ngurangi sira kabeh anasa ing manusa asyahum ing hak-hak nas utawa ing barang-barange anas. La tangkusu tegese aja ngurangi sira kabeh hum anas min hakim sangi hak anas ya an babar pisan. Wala ta'salan aja ngrusak sira kabeh fil ardi dalam bumi mufsidina hale wong sing gawe kerusakan samini fil qatli lan mateni wa ghairi lan liyane qatl ya jogeman saling bunuh min atiya bi kasril musallasah afsad wa mufsidin halun muakkidatun hal sing naukiti li makna amilha maring maknane amile mufsidin wa taqulan wa sira kabeh alladzi ing dat khalaqa kang gawe sapa ladi kuming sira kabeh wal jibillata lan gawe ing makhluk ail khaliqata tegese makhluk al awalina kang dhisik-dhisik kabeh. Qalu padha ngucap sapa kaum Madyan utawa kaum Nabi Syuaib innama anta minal musakharin. Angin mesti te sira minal musakharina setengah sing wong sing disihir. Wa ma anta lan ora ana te sira iku ila basarun kecuali manungsa misluna kang sepadane kita. Wa in sunne kelakuan mukhafafatun manasakila wa semua makhluk fa innahu tegese sak temne kelakuan Aisyah naiku nadunu nyangka ingsun ka ing sira iku laminal kadibina iktene wong sing goroh kabeh. Fa askit mongko gugurna sira alena ing atase kita kisafan to kisfan ing sebagian bisukuni sin kisfan wa fathia kisafan akhire kita kisafan fa askit alena kisafan minas sama. Kitatan tegese potong minas sama sange langit, potong adab maksud. Ing kuntalamun ana sira minasadiqina setengah sing bener kabeh fi risalatika ing dalem urusan sira. Kala dawa sapa Nabi Syuaib, Rabbi temenan ingsun ku alam mudat sing luwih pirsa bima lan perkara tak maluna kang lakoni sira kabeh. Fayujaziakum to fayujazikum mongko malas sapa wa taala kuming sira kabeh bi iklan mata malun. Fakadzabu mongko padha gorono sapa kaum Syuaib ku ing Syuaib fa akhudha mongko ngalap ing kaum Syuaib apa azabu yaumillah apa siksa ning dina sing ana mendunge. Ya tizullah ku sahabun iku mendung, sahabatun iku mendung. Adzolat kang ngiupi apa sahabat hum ing kaum Madyan ba'da harin sause panas sadidin kang banget. Asobam kang mekenane wa harun sadidin kaum Madyan fa amtarat mongko ngudani apa ikilah sahabat alaihim ing atase kaum Nabi Syuaib naron ing geni. Fahtaraku mongko dadi kobong sapa kaum Nabi Syuaib. Innahu innal adab kana ana apa adab adab yaumin iku adab siksa azimin kang gedhe. Inna fi dzalika la ayatin maka aktsaruhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Wa innahu lan satamne Qur'anil Qur'an ati satamne Qur'an iku latan zilu rabbil alamin. Yektine Qur'an sing diturunna pangerane wong sak donya kabeh. Nazala ingkang tumurana bihi lan Qur'an apa utawa sapa ar-ruhul amin, sapa roh kang amin. Jibril utekse Jibril, roh amin Jibril. Diturunna ala qalbika ing atase ati sira Muhammad.
Tujuane litakuna supaya ana sira Muhammad minal mungdzirina iku setengah saking wong sing ngekeki peringatan. Sifate Quran meneh bilisanin kelan bahasa Arabian kang bangsa Arab mubinin kang jelas banget, bayinen tekse jelas banget. Wa fi qiraatin bi tasdidi nazzala wa nasbiruh nazzala bihir ruhal amin wal fa'il fa'il ku Allah. Wa inna lan sak temene Quran il Quran ay zikrul Quran tekse nyebut Quran al munazzal ala Muhammad la fi zuburil awalin. Yaktine dibakas ning kitab-kitab sing dhisik-dhisik kabeh Taurat kaya dene Taurat wal Injil lan Injil. Awalam yakun ana Taurat dadi pertanda lahum kedhi kufari Mekah kufari Makkah ayatan awalam yakul lahum ayatan hale dadi ayat ala dalika ing atase kaunil Quran minallah. Apa ayya lamahu ing yen roh ayya lama ing yen roh ngerti hu ing Quran sapa ulama Bani Israil sapa ulama-ulama Bani Israil ka Abdullah bin Salam kaya dene Abdullah bin Salam. Wasabilan pira-pira kanca-kancane Abdullah bin Salam. Miman bayane sange wong amanu kang padha iman sapa ahlu kitab. Fa innahu mongko sak temene kabeh yukhbiruna ngekeki kabar kabeh bidzalika klan anane Nabi Muhammad. Wa yakun tayakun bitahtaniyah iku klan titik ngisor yakun nganggo ya. Wa nasbi ayah lan nasabe lafat ayah. Wa bil faqaniyah lan kelawan lafat awalam takun maksudnya nganggo tak tapi wa rafi ayah lan rafa'na lafat ayat. Terus walau nazzalna ala ba'dil ajamina faqara'ahu alaihim ma kanu bihi mu'min. Nah, kalau terang lagi terus kunane kuno dosa niku termasuk sing disebut para nabi dosa niku ngurangi takeran. Ya takeran maknane ukuran. Saniki tiyang fikih iku bingung, riyen niku fikih niku takeran niku ana timbangan. Terus wonten makil wonten napa mizan. Saiki ora usum ditaker, terong wis sakniki napa ditimbang. Dadi jenise iku diitung saiki ditimbang. Menawa sering ditangleti Gus kaya tiang tumbas terong niku kan misale dhisik kan sak pondok iku pira saiki ya ditimbang. Dadi nek luwih sithik kurang sithik ya anut kebijakane sih. Wong tuku sak kilo entuk sak kilo seprapat, kadang tuku sak kilo kurang seprapat terus regane iku anut kebijakan. Semacam-macam. Tapi yang jelas mentale manusa mulai riyen niku sami niku disebut Quran wailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nas yastawfun. Wae nak kulaan kepengin sekilone bener. Dadi nak pas kulaan sekilone bener. Tapi wa idza kaluhum aw wazanu yusirun. Tapi nak ngedol niku kilone kurang. Niku wis pinter, tapi dosa. Ya pinter tapi dosa. Nah, niku kula gadah kiai niku saking fanatike niku ngeten nak tuku. Akhirnya digawe piso-pisoan tiyang. Nak tuku bensin niku beli bensin sak botol, bakule gak trimo. Sak liter Pak Yai. Ora sak botol. Lagi sak liter ora sak botol. Terus saya bakule mang. Tenan apa niki? Aku nak muni sak liter berarti bodoh niku mesti ra sak liter. Jadi ben kira bodoh ni muni sak botol lah. Rata-rata sak botol iki pas sak liter apa kurang? Kurang. Lha iku nak kowe tuku muni sak liter, bakule muni oke berarti bodoni, tapi nek sampe sak botol ya ora bodoni kan pas pancen sak botol. Lah iya kena bodoni Islami carane ngono. Jadi kowe bakul bensin, wis mbok botoli, kena muni aja menajul sak liter. Sak botol. Nah wong komplain enggak ada sak liter, karena aku bilang sak botol. Jadi sing kiai atau sak liter, sak botol, sak liter, sak botol. Perkara ane fanatik. Fanatik nopo? Tapi saya kira orang bodoni model anyar dan itu bagus. Jadi limbah tenggene pertambangan emas. Niku rak sing emas kan ya emas ana pajeke. Lah iki jek ana emas akeh dilimbahno ben bebas napa pajek. Engko diolah ning jaba. Jadi bodoni model lho. Ya pinter tenan ya bagus tenan cerdas tenan tapi ya dosa tenan. Tapi sing didosani iku ya luwih dolim meneh. Jadi wong dolim mangan wong napa? Dolim. Sure patu hukume piye. Dadi kunane kuno wong wis pinter ngakali. Terus wis kunane kuno, wis kunane kuno. Dadi bodho niku sifat kunane manusa. Wis pokoke tukang napa? Tukang napa? Tukang bodho. Dadi disebut niku wau napa cara istilah surat wau napa wa idza wailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nasi yastawfu. Nak pas kolak njaluk penuh. Tapi wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksiru. Nak pas kurang
jaluk napa nak pas nimbang none wong liya jaluk napa. Nah, terus wong fikih gawe kriteria semua jual beli yang ada unsur menipu atau potensi tidak jelas itu hukumnya haram. Termasuk multi level asuransi macam-macam. Itu dihukumi haram wong fikih. Tapi sing muni haram yo do nglakoni. Jadi ya apik maksudnya artinya hukumnya jelas tapi ya napa? Ya dosane ya jelas. Jadi pancen zaman akhir wis ngoten niku, serai iso dipungkiri. Kula tak cerita kitab-kitab riyen, kitab-kitab kuno. Riyen wonten kafalatul badan, jadi asuransi jiwa, asuransi napa macam-macam riyen nggih pun enten. Tapi dijamin manusa. Nah sakniki kan dijamin napa? Perusahaan utawa dijamin PT napa lah, konsorsium napa-napa wong akeh. Jadi wis wong yo macam-macam. Potensi horor artinya ngeten nggih, sampean bayar BPJS iku misale lagi 2 bulan jebule lara entek 100 juta. Ono sing bayar terus gak lara-lara kok rugi aku bayar terus. Tapi cara fikih horor, mergo ono sing bayar lagi ping pindho wis menggunakan wis lara oke lah wis langsung lara menggunakan. Ya ora tenan sing bayar terus gak lara-lara kode kula. Piye Gus harus bayar terus kok gak lara-lara? Maksudnya kan gak gunaki. Nah, makanya fatwane MUI kan supaya enggak ya haram, dasarnya haram supaya tidak haram yang mengamal itu disuruh niat hibah. Disuruh niat apa hibah. Tapi niat hibah aran tok kok gremeng. Nah, negara ya kon niat hibah. Kadang sing entuk iku urune lagi. Nggih urune napa? Lagi sithik. Lah sing wis suwi ora oleh. Sesuk aja sareja kok aku ora tiba-tiba. Padahal tiap kita ngebis mesti dikurangi apa? Enggak terus kula ngebis teng Yogyakarta niku mulai bapak wafat 2005 nganti sakniki won untuk akeh ora tiba-tiba kaya repot. Ya repot nek diatur ngono. Terus ana ulama mentoleransi dalam hal-hal muamalah yang gampang itu ditoleransi. Gini istilah ar-ridho sayyidul ahkam. Sebenarnya ada solusi kalau ainnya tidak haram. Saya ulang lagi, ainnya tidak haram seperti khamr, arak. Itu masih ada solusi ar-ridho sayyidul ahkam. Piye wae Quran ngendikan illa antakuna tijaratan antarodim minkum. Jadi la taqulu amwalakum bainakum bil batil illa antakuna tijaratan sing antarodim minkum. Kecuali kalian itu saling ridho. Ya saling ridho itu bisa diukur, yaitu ada rasionalnya. Ada rasionalnya itu pokoknya ngoten niku wau, misale bayare aja larang-larang, sing entuk ya rapati kaget, sing kelangan ya rapati. Jadi cara kula jasa raja itu kalau 50 rupiah, 100 rupiah itu padha enake. Cara kula dadi pejabat, niku rungokno tenan nggih. Kula seneng jasa raja ben 50 rupiah wae utawa pinten 20 rupiah. Karena umpama misalnya Mustafa bayar jasa raja nganti tua kan ron tau tiba nih, nganti saiki jek urip. Ya Mas ya. Kan cara ngikhlasno gampang, misalnya wong mulai cilik bepergian nganti mati atau kecelakaan ngikhlasno duit yang enggak seberapa kan mudah karena hanya 25 rupiah. Tapi nak misalnya 500 atau 1000 kan kroso. Bakul pentolnya misalnya kalong 1000 tiap lunga nih, misalnya tiap pulaan ning gone kota kalong 1000 padahal dia profesinya mau bakul cilok misalnya. Lah nak bayangno, lah nak paham sih kalau maksudnya. Nah, itu cara berpikir Imam Syafi'i. Justru karena syaratnya ridho, kita harus mencari muhaqqaratil umur, sesuatu yang sepe. Makanya dalam muhaqqaratil umur dalam fikih Syafi'i dibolehkan bek mu'atoh. Mu'atoh ulung-ulungan terus dianggap bek. Dan orang ngono kiai yo maling kabeh. Kabeh ulama yo maling. Lah kok ora piye marung kok langsung mangan gedang goreng, gak pamit kok opo mangan. Lho sebab pangan ku wis wekmu ta ora? Mbok arani ibu beli urung mbok bayar. Mbok arani tamu kowe gak tamu karo warung. Ayo. Mbok arani beksah kok kowe gremeng nek dikentel mergo nyongkomu 2000-an jebule dikentel. 2000. Kayak wong tuku bakso Malioboro bar mesti do sampet kan. Wong kanca kula nganti muleh. Nyongkone ndekne ku bareng wong papan tek 20.000 dikira bakso rego 5.000 kok ning desa. Dikentel 100.000. Duwe kurang kodho kula waduh. Lah iya ngene iku rawan horor mesti asumsine mustari ambek kepentingan baik itu beda di warung. Misale wong biasa marung gedang goreng ning desa asumsine piro misale 1000 ya.
Barang ngono ning Jakarta, PD mangan papat. Jebule dinilai 5.000. Dia nego dhuwit ke 10.000. Nah, makanya imam lain itu mengatakan mu'atoh itu tidak boleh. Bagaimanapun potensi ketipu juga tinggi. Kalau terutama kulturnya beda, daerahnya apa? Beda. Tapi nak kene pondok, terus neng daerah yang sudah kamu kenal, misalnya tukang-tukang becak di komunitas itu mesti halal karena tahu regane 2.000 semangan sik, wis ngitung budgetnya macam-macam. Itu disebut mu'atoh. Dia disebut apa? Mu'atoh. Jadi tidak ada ijab kabul, pokoknya ya sudah langsung dilakukan. Nah itu Imam Syafi'i mensyaratkan di muhaqqarat. Karena gak mungkin kalau misalnya jualan mobil Mercy itu kok Alphard masuk tersebut jupuk, tidak mungkin. Nah, ya itu dikira-kira dulu disebut illa antakuna tijaratan antarodin. Bahkan ketika Rasulullah, orang itu sombong sekali ketika mendapatkan satu kurma di pasar atau di mana itu Ratan, kok rawani mangan itu sombong. Itu waroi yang menjadikan bodoh dari Rasulullah. Kadang kan kita terlalu wiki, misalnya ono duit nyon 500 rupiah. Mbok wong melarat lahir ora ngalah dibaleni, ora baleni. Mbok umpama melarat lahir ora bakal dibaleni. Kamu atas nama waroi itu tidak berani ngambil. Apalagi meyakini haram. Itu waroi yang malah merusak Islam. Mestinya harus kamu ambil, kalau kamu ingin ya ambil saja. Atau nak misalnya tasawuf ya jupuk kok kena cah cilik. Karena kalau orang Islam begitu semua itu repot. Piye Islam yo ngaramno tadiyul mal, kalau balen mal Islam yo ngaramno sesuatu ndak ada gunanya. Mulane Nabi nate wonten kurma sitok ceblok ngendikane Nabi, andikan saya enggak ragu, yakin itu ndak sedekah saya makan. Semenjak itu Sayyidina Ali nak ana kurma ceblok sitok ya dimakan. Jadi ngilangi takabur, ngilangi napa? Takabur. Ketika ada yang tanya, misluka layak kulu hada, mesti selevel jenengan mboten purun makan seperti ini terus. Inna minal waro ijahlan, sebagian waro iku marahin apa? Bodoh. Karena kalau kamu terlalu waroin terjadi idhoatul mal, ada harta yang apa? Sio-sio. Nah, makanya ulama mengatakan lukoto itu kalau barangnya ada nilainya, misalnya 1 juta diumumkan. Tapi nak sepele dimakan, nanti kalau ada orangnya komplain ya dikembalikan, kalau enggak ya enggak. Tapi masuk gedang goreng sitok ceblok, wongnya komplain itu kan medit pecirit, tenan itu. Nah itu ada aturannya, ya. Makanya kalau sampean bayar BPJS itu niati sedekah. Nantuk ya niati untuk rezeki, nah pokoknya. Gue coba komplain, kan komplain berarti hakikatnya kan niat bayar, nuntut ya. Lah nasibnya mlebu swarga kaya ngono iku iki tak terusno. Dadi ora ana gambaran akhirat kecuali kaya gambaran ning dunya. Mulane aja ngaramno BPJS nemen-nemen. Kuwi rapat ya biasa pangeran diadat wong entuk sithik, bayare sithik entuk akeh biasa njen pangeran apian. Bayare sithik entuk akeh biasa pangeran apian. Iku mau ana wong mulai cilik ra tau maksiat, penggaweane ibadah, mlebu swarga. Kowe dene pot. Ditakoki pangeran, kowe kena apa mlebu swarga? Ya mergi kula taat mboten nate maksiat. Ya maksiat taatem iku 80 tahun, wong umure 80 napa tahun. Ya berarti kowe mlebu swarga 80 tahun. Wah ini ndak fair Gusti, katane swarga selawase lawas. Lho nak swargamu krana ibadahmu ya 80 tahun, kowe ibadah 80 tahun njuk swarga selawase. Boten Gusti nak ono krana fadhil jenengan, gak wis kliwat, wis kecewa, ben rokok. Nah, logika yang terlalu fikih itu ya repot. Nak kowe mlebu swarga krana ngamalem, nak umur 80 tahun berarti swarga mau 80 tahun. Lah kok sing maksiat yo penak, maksiate 80 tahun. Nerakane yo 80 tahun. Tapi mlebu swarga iku fadhole Allah, mergo sing abadi iku fadhole Allah. Lane wong iku kon keyakinan mlebu swarga iku fadhole Allah, nak amalmu ora cukup. Mergo umpama ke saleh paling banter saleh 80. Iku wae bercak-bercak maksiat bolak-balik. Ora maksiat piye mripaten sering delok haram, cara nyumbang masjid kadang duit syubhat, kadang ngaji niati hiburan. Timbang ketemu bojo terus sumpek ora tau bener. Istiqomah ngimami masjid mergo kuwatir kegusur wong liya. Tapi nek ditakoki muni istiqomah. Gayane istiqomah, cekel wong liya gremeng tenan. Iku istiqomah apa ngrungkepi? Ora jelas apa sing beres iki istiqomah apa kuwatir kecekel wong liya. Ora jelas. Istiqomah tenan jajal nek nang dadi imam dadi makmum terus kok tetep istiqomah bagus.
Bareng ra dadi imam, ora sudi ning masjid, gak ngregani wong tuwa. Wah, ketok asline iku. Lah manusa umpama apik wae rawan napa? Masalah. Lane mlebu swarga iku fadhole pengen. Lah padha kowe umpama urip iku kok mangan kok rezeki mergawe murah cukup. Kayak kula nu gajine piro, rezekiku piro. Muga ora ana fadhole Allah iku mboten cukup. Mulane riyen bapak kula niku nak ambek kanca kula niku hormat. Wes selaku meseli anak mesti ra cukup. Sebagian rezeki mungkin sampai 80% iku kok kanca. Kula nu di kanca ra dinakal. Angger diweseli bapak ini misalnya tanggal 8 hari iku sentek. Jadi urip kan sak wulan, per bulan diweseli. Tiap 5 dina iku sentek kan. Padahal sak wulan iku 30 dina. Kode aku, Gus rezekiku misteri niku selawe dina. Sing 5 dina rasional cek dhuwit wesel. Sing selawe dina yo kok urip. Berarti kan rezeki misteri kan. Padha kaya wong sing gajine UMR iku kan 5 dina sentek lho kok tetep urip. Sesasi. Oh iku merhasul tasib. Senajan tau utang, utang yo rezeki masa utang, gak ana sing utangi yo bingung. Lah ya mulane Allah dawuh illa antakuna tijaratan antarodin. Kok wong iku tuku bensin muni sak liter, kok entuke sak botol yo ikhlas, engger gak nemen-nemen terus mau karek setengah liter terus nyerempet sithik terus ora apa-apa ngono ae. Wis adate ngono. Kadang sing dagangan ya santri, hasilnya digo iktikaf masuk perkara ngono wae kok. Paham ya? Ya ora nak ijir nemen-nemen repot. Masa wong ngumbal yo mesti ora pas. Wis. Ana anekdot. Wis wae repot. Wae eling-eling gitu terus bodho niku ya haram, tapi kunane kuno iku ana sing ditoleransi mergo wis dadi muamalatun nas. Wis dadi napa? Muamalah. Mergo ngepasno iku ya angel tenan. Mane Nabi nyuwun sewu nate gadah utang cara Indonesia pedet tapi anake unta pedet. Bareng Nabi gak nyaur nganti 2 tahun 3 tahun disaur sapi. Wong darani riba ra mungkin go Nabi ngaramno riba. Tapi Nabi misalnya nyaur pedet ya sakake. Umpama di rumah ya dadi sapi. Dadi disaur sapi. Nabi ku ya aneh. Lan jare kiye-kiye alim, kowe ngaramno riba ya wajib. Tapi kue anti riba ya medit. Wong utangi pedet wis 2 tahun kok sahur pedet lho. Cara di rumah sing duwe wis dadi sapi. Piye ge? Mulane ngaji mek wong alim ben roh. Wale yo. Mustafa gremeng. Wis nek ngaramno riba lho. Dadine medit ngaramno riba nemen-nemen itu kandhane wong tuwa orang andel. Aku diutang pedet ruhin. Pedet iku ya cilik kan ya. Bareng 2 tahun lagi tak sahur. Iku mek Nabi sahur pas sapi. Sapi ku gak pedet, paham mesti. Mulane bejo kan Nabi ra menangi Mustafa rotis. Paham ya? Sahabat sing rada kaya Mustafa Nabi ngutangi pedet kok sahur sapi. Dewe Nabi khairukum ahsanukum qadaan. Api-api wong nak nyaur di luweh. Ayo sing anti-anti riba ya ora. Ya wis ngono. Yes ngono, tapi kowe darani ngono iku halal ya ora oleh. Yes pokoke akhirnya wong fikih darani jika itu terjadi tanpa akad dan komitmen maka boleh. Oh, akhirnya ngomong ngakali yang riba aku ora ngomong lho. Aku wis ora bulus-bulus wis ora pikir. Lah aku sebagai wong alim mau cerita hadis sahih ono cerita ngono. Aku wong alim mau kepentingan critakno hadis sahih ngono iku ono. Mergo sing ngaramno riba ya medhit tenan. Wong sapi cara di rumah sing duwe ya mundak tenan kok mau disaur apa pet. Nah tapi misalnya nuntut sapi ya keliru tenan wong disaur. Wong pedet kok yo nyaur. Ya sing tengah-tengah ya ora usah nuntut terus saur sapi ngono ae. Sing nampa wis meneng ae rezeki wis ngono ae. Sakjane ora rezeki cara di rumah tuh dadi sapi asal gak mati lho ya pokoke. Mulane Kanjeng Nabi nabine wong akeh kudu ro. Aja amen munamuni harame riba tapi ra roh hadis iku khairukum ahsanukum qadaan. Api-api wong nak nyaur di luweh. Tapi aja dadi akad. Ya wis ngono. Iku mulane api-api wong wis digawe gampang. Wis wae urip wis ngoten niku.
Misalnya kayak diutang zaman mondok, kula nu jeeling, kula zaman mondok niku mangan sak wulan itu 13.000. Berarti misalnya diutang 10 wulan lagi 130. Misalnya kowe dadi alumni nyaur besar 130. Utang setahun. Kena apa duit 130? Ya mestinya kan iso dikrus to. Misalnya saiki kos iku sak wulane 300.000 ya 300.000 ping 10 3 juta. Lha iku ora riba, mergo cek rasional dalam takwim. Kalau rasional dalam takwim. Lah riba sak dhuwure takwim, ya riba sak dhuwure kalau baleni malih ya. Misalnya sampean zaman mondok, zaman Joko, iku diutang ibu kos sak wulan iku makan itu 100.000 lah, jadi tak bulan 100.000. Karena gue raiso nyaur nganti dadi alumni, dadi pejabat, dadi kiai terus kepengen nyaur. Ketika saiki sak wulane iku wis makan iku pira sak wulane sakniki? Misale 600.000. Iku mbok sahur per bulane 600.000 apa tetep mbok hitung 100.000? Nah 100.000 berarti nyaur mau 600.000 mangan setahun. Iku medhit anti riba. Medhit anti riba piye? Medhit anti riba. Yo Terus kira-kira saiki 600.000 ya 600.000 ping setahun. Itu ndak riba. Jenenge ahsan hukum kodo. Kulo nate dibuantah, ngoten tetep riba, Gus. Piye-piye nilainya gak sama. Marine kiai ini tak omong ngene, gek cilikku iku aku tau diutang 5 rupiah. Saiki pecahan terkecil iku 500 rupiah. Carane nyaur piye? Ora tak sahur 500 rupiah ku riba. Berarti riba piro 495 rupiah. Golek pecahan 5 rupiah. Ora ono. Umpama ono ya ora ono nilaine. Berarti kowe dadi kiai ngalalno nyaur barang sing ora ono nilaine. Dhuwit 5 rupiah iku padha mek kreweng, padha ora kena dienggo. Menang deh. Lho gak iso dienggo lho dhuwit 5 rupiah sekarang tuh. Cilok kowe piro 1000 wis. Menang deh. Lah ya mulane ad-dinu aklun waladina liman la akal. Saiki kowe gek cilik diutang sak sen atau 5 rupiah, mesti enggak ada pecahan 5 rupiah. Umpama ono enggak ada nilainya. Karena nilai terkecil sekarang 100 rupiah. Mulane saiki ana ulama diitung, kabeh kon nakwim emas. Semua transaksi kon nakwim emas. Engko nak muda-muda iki ditakwim emas. Ben ono rasionale agama. Wong ibu kula niku gadah gladak. Niku riyen tumbase 3.000 rupiah. Saiki sak murah-murah itu dinyang 1 juta. Ora mbok tuku 3.000 rupiah. Riyen tumbase 3.000 rupiah. Saniki 100 juta. Misalnya terus aku mau riba ya tak sahur tolong. Gendeng bareng. Agama kena uzut-uzut niku gendeng bareng. Lan wong uzut ora oleh fatwa ben khusuk-khusuk dhewe ora usah fatwa. Tak lawan nanti ketemu pangeran apa. Lho aku nek salaman tak cucup, piye-piye wong saleh ora tau maksiat, tapi nek fatwa tak lawan. Kulo kadang debat, lho jenengan tak dibek kulo debat, lho nek ilmune pinter kulo. Soal saleh jenengan urusane jenengan nek ilmune pinter kulo, kulo ngajine luwih akeh. Sinaune luwih akeh. Dadi beda ya ana riba tapi aja medhit, paham nggih? Ya ana riba tapi aja medhit. Mergo Nabi nate dawuh khairukum ahsanukum qadar. Mulane masyhur iku termasuk wong sing ahli jannah niku wonten tiyang duwe buruh walhasil opahe riyen satu sapi. Niki cerita tentang hadis sahih. Bareng buruhe iku minggat 10 tahun balik. Endi opahku satu sapi. Ambek malike mau bose wau dikai sapi sak anake sak putune 10 tahun. Nganti 500 lebih sapi. Coba bayangno kan. 10 tahun itu 500 lebih loh Mus. Tak wari matematika Mustafa aku ngaji jam 09.00 sampai jam 12 ya berpatang jam. Aku cek dedah memang. 09.00 nganti 12 dari ngaji patang jam. Perkara gitu ke 09.00 10 11 12. Repot di santri ini. Tapi wajib hormati dekne wong saleh. Tapi ora oleh mbok percaya nang gitu. Mergo mundake barang ini lho Mas rungokno. Misale kayak di sapi 5. Ya Mas ya. Sapi 5, terus dia anak sitoan berarti piro? 10. Bar 10 itu langsung piro? Cara kowe langsung 20 mu. Ya. Bar 40. Bar 40 langsung 80. Mudake mesti kuadrat terus.
Gak mungkin kok muda sithik-sithik perkara ini nganggo dobelane mau. Walhasil itu sudah diwakeh. Jadi akeh pas buruh dialog dikai sak anak putune kon gawa kabeh. Iku dadekno untuk ridane pangeran iki cerita hadis alamat syafaat nganggo amal soleh dicontokno iku Gusti kula nate gadah buruh mestine opahe sapi sitok berhubung dia ngilang bareng bare tak kei sapi sak putune sak. Mergo cara kowe dadi wong fikih yo bingung tenan. Bingung ngeten, misale kowe dadi wong takwa, lha kowe coba bayangno ora wong takwa, misale kowe dadi wong saleh. Dadi wong saleh waras. Nek ora bingung, tutuk. Aku diutang sapi Mustafa. Sapi tenan diutang tenan sapi. Mustafa minggat 10 tahun. Misale tok Libanon, tok Syria. Tok Kalimantan misale. Terus teko Mustafa melarat wis. 10 tahun. Ndi sapi kula? Piye wae sapi iki faktane dhe anak. Berarti anake sapi iki anake sapine Mustafa apa sapiku? Ayo saiki sampe udah. Gak jawab ben latihan ngaji fikih. Ayo Mustafa. Yo klirune opahe Mustafa sapi sitok ora mesti sapiku. Terserah aku sapi sing ndi. Dadi sing manat anggap sapiku sing ora manat sapine Mustafa kan. Yo ora warai iki lho, ora ki. Kok kowe muni sapine Mustafa? Mustafa di sapi sitok ora ono aine, ora ono kahanane. Pokoke sapi sitok. Artinya sapi sing mana kan ora mesti wae Mustafa. Pokoke duwe sapi sitok. Rong mati. Pokoke asal rong mati ya. Paham sih kalau maksud? Kan gak ainnya. Nah kecuali ngene, Mustafa pas minggat, pas sampai teng Kalimantan niku. Dekne wis milih, Gus iki sapi sing opahku. Paham nggih? Oke, mesti sapi. Lah nek sapi iki ndek anak mesti sapine. Tapi padha kok nek dadi 20 ora mesti Mustafa kabeh. Ketika dekne minggat sampai sing rumat, aku iki ya buruwe entuk separo kan. Nak aju dimet-dimetan alim-aliman lho. Kok misale 20, lha aku 10, Mus. Lah kok saged? Lah sing rumat aku ke minggat. Ya ora. Berarti misale dadi 20, Mustafa untuk 11, aku untuk 9. Ya kan sing induke wae Mustafa. Mulane gempana Mustafa. Ngono dijawab 10-an. Ora tau mikir matematika. Bukan. Ojo geman percaya Mustafa hitung-hitungan ojo. Nak salat makmum lah, ora mikir. Siji kan wis karuan wae lah mos. Satu 10 ora iso to. Ora 10 nek takok. Lah sing kula pundi? Sing induke. Dadi wis bulet. Ning muamalah tu kabeh wis bulet. Mane Nabi ngendikan khairukum ahsanukum qadaan. Wong kok mungkiri mundake sapi ku ya ora ndek akal. Wong sapi kok ora oleh munda. Tapi kowe majibno nyaur sak anak putune ya riba. Wong ana kemungkinan mati. Piye ana kemungkinan? Lho nggih to nggih, misale sapi ku nak 10 tahun ra nyaur kemungkinan dia anak putu kan 30. Tapi nak kemungkinan mati hilang. Kemilih ndi? Mungkin mati apa mungkin 30. Lah misalnya tengah-tengah Gus saiki 15 ya ora ono kemungkinan tengah-tengah nak mati ya ora ada anak tenan. Nak ada anak putu ya ora mati tenan. Kok ono tengah-tengah ya ora iso pilihane yo. Pilihane mau loro tok iku. Nak ra kasil dia anak putu mati. Lah ain sing WM iku ndi? Jare wong fikih nak iku duwe anak piye-piye iku sapine Mustafa sing duwe anak. Tapi kedarane Mustafa yo keliru. Piye-piye Mustafa mau duwe sapi sitok labi ainiha ora kok kahanan sapi iku. Berarti kan iso wae aku sing duwe iku tak koni sing duwe anak wekku. Jatah Mustafa ya ana sapi sitok. Lah sing ndi ya mbok nak warene tak kei sitok, mbok sing ndi? Ya mungkin ngene fikih ngene iku ya napa? Ana disebut fikih ora jelas. Dadi fikih sing mboten nas iku ora jelas. Ya mulane ojo geman, mulane jare Abdurrahman bin Auf kena aku ben urip barokah donya akhirat nak bisnis iku cash. Ojo geman bisnis tempo awal mula ruwet iku mergo mboten cash. Ya awal mula ruwet iku mboten apa? Cash. Ruwet, wae bisnis nasiah iku ruwet. Kan sering ditanglet tiyang. Terus kalau ke dealer nak beli sepeda motor kalau cash 12 juta, nak kredit 4 tahun kena 18 juta. Iku saiki kan lagi diharamno mergo 2 akad dalam 1 barang. Tapi sing ngalang-alang ya pinter. Ora 2 akad kok Mas go dhuwit 600.000 wis jelas iku apik. Apik kredi.
Bantah fikir-fikir. Oh, dua akad piye wong sekaruan go dhuwit mok 500.000. Pemene go dhuwit dipandu baliho. Uang 600.000 pulang bawa sepeda motor. Mesti milih mok sitok. Eleng-eleng melane nabine wong akeh. Riba yo dosa tenan. Fa illam tafalu fa adzanu bi harbin minallahi wa rasuli. Tapi wong kok ora nambahi ora di akal tenan, medhit kok nganti ngono. Pemene kena situ akeh bolak-balik wis ora cocok. Lho nggih, misale kula utang Mustofa 2 juta, rungokno. Kula diutang Mustofa 2 juta, omah kula Rembang. Gara-gara kula ora nyaur-nyaur Mustofa ku nagih teng Rembang, ngumbale piro to. Misale tiap nagih ku entekno dhuwit 200.000. Lah nek nagih ping pindho 400.000. Karena misale SMS-an entek piro, misale nelpon entek piro. Urung mangkele. Bareng ngono kula nyaure mau pas 1 juta padahal nagih bolak-balik. Lah misalnya sampean ngomong salah nagih wae ya repot apa begitu. Sing ngomong sapa? Ya mesti salah ra nyaur ya ora ono bare nek ngono. Mulane agama ora oleh ngono. Pokoke illa antakuna tijarotan antar mulane urip saling rido. Nek utang sing pantes wae ya nyaur dadi gak bulet. Kok karu-karuan gitu. Kerubet agama nek stok napa wis tok jual beli ku ruwet. Nah, sing diceritakno Kanjeng Nabi itu kan tepaan nggih. Kaya Nabi Sulaiman, Nabi Dawud itu tepaan. Nah, tepaan itu saged riyen kaya kasus sing diceritakno Nabi napa niku. Wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harsi idh nafashat fi ghanamul qaum wa kunna li hukmihim syahidin fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukma wa ilma. Dadi ana wong di wedhus iku ndlalah wedhus wedok. Mengko wedhus lanang yo bingung Nabi Sulaiman. Untung wedhuse wedhus itu. Jadi Sulaiman ra bingung barokahe kondisine wedhus iku. Wedhuse wedok susune lagi pasake. Mangan tandurane wong. Ya ora roh sing dipangan senile wedhus apa ora. Walhasil takok Nabi Dawud diputusno wedhus iku disita. Bareng takok Nabi Sulaiman ora ngene ae. Tanduran kon dandani sing di wedhus, terus wedhuse kon manfaatno sing duwe tanduran. Jadi akhirnya sing di tanduran iso ngepoh susune wedhus, iso ngombang-ngombe susu. Sing di wedhus balekno malih tanduran nganti seperti semula. Disebut fahamna napa Sulaiman. Tapi masalahnya kan lah iku nak wedhuse wedok kena dicoba susu. Mulane Nabi Sulaiman untung kok wedhuse wedok. Tapi nak wedhuse cempe cuwili buli. Ora susune bingung kan. Jadi hukum itu gampang diputusno nek ana tepakane. Misale ra tepak ya bingung tenan. Untung wedhuse napa? Itu. Jadi sekunane kuno iku anggere sengketa iku wis bulat. Ya anggere sengketa iku wis napa? Nyatane kon balekno sak plus hasile. Katanya dihitung ono servis untuk nopo susu. Kok ora diarani riba, balik malah kok ora diarani nopo riba. Mulane hati-hati, gue aja khusuk nemen-nemen nganti dadekno medhit. Kowe anti riba tapi dadine medhit. Mulane urip kudu kromo ya dinu aklun waladina liman la akla. Iso dinalar. Misale kula diutang Mustofa 1 juta, Mustofa wis sering nagih ngentekno telepon. Misale kula nambahi 200.000 asal tidak dalam akad dan Mustofa tidak menganggap itu haknya, itu jenenge bisyarah. Saya ulang lagi, asal tidak ada dalam akad dan Mustofa menganggap itu tidak haknya, itu tidak dianggap riba. Tapi kalau Mustofa disebut dalam akad dan dia merasa itu haknya, itu berarti riba karena masuk akad. Nah, tapi saya ini masalahnya ada orang sudah ma'ruf bisnisnya seperti itu, orang ngomong tapi jelas lah, itu ya riba perkara ini wes jelas paham ya, wes apa? Jelas, misalnya orang tertentu terkenal nutangi gampang tapi balekno luweh. Tapi masyhur itu tetap riba karena ma'ruf sudah dikenal. Bahkan sudah jadi bisnisnya, sudah jadi apa? Bisnisnya. Mulane ya angel zaman sekarang Fathul Mu'in wis ngadepi riba wis bingung. Ya perkara ini riba iku kuno. Sekunane kuno wong diutangi lawaran rapate oleh. Kecuali mau duit jajan, duit gede wis ra. Jadi paham guys, pokoknya sementing kita udah keyakinan riba itu haram. Tapi kayak rasa nyontokno contohnya ini, kadang contohmu gak pas. Ya contohmu kadang buat apa?
Pas piye Nabi nate utang pedet disaur. Itu tapi kabeh ulama darani ngono iku ora riba, ya ora oleh terjadi ketika diakatkan. Saya ulang lagi, enggak boleh terjadi ketika diakatkan. Paham ya? Mun niki bakas Quran ngene niku napa? Dadi ciri khas Nabi Syuaib niku bakas wong ora oleh ngurangi napa? Timbangan. Tengene umat Nabi gini wa Israil wa idza kaluhum aw wazaluhum. Sani bahas Quran wa inna iki mun terakhir surat Syu'ara. Quran iku wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bi lisanin arabiyyin mubin wa innahu la fi zuburil awwalin niki kula sing penting kula terangno.